Beres-beres itu loh. Duh, pestane kok jebule iku nasi ono, dadi tak ewangi. Iya, anak saya ini yo opo, iku percuma tak boleh bayar iki. Iya opo iku? Capek ah? Capek saya, Mak. Mulai nyambut gawe gak disambut. Aduh, wah. Tapi jebule. Kok ini gak Mbok, Mbok gawe kopi, Mbok. Iya, iya, Srik. Iki lepane karo tutupe nanti iki, Mas. Aku mau bagian. Lho. Lepean karo tutup kok umbah. Lah ya apa lah aku ini tanganku eman ta. Berarti lepeanku kabeh kok lebono mesin cuci. Tak karo nek klambi. Lho. Berarti kelambiku kok korai. Ya enggak, sampe makane tuku mesin cuci piring, nek penak aku iki. Pembantu ya opo ngene iki? LOL. Sabar. Wes sampe ngombe, dari mana Kak? Legi-legi sih. Lho sih. Kok adem? Lho ya apa sih? Ini kapan iki? Anyar iki wesan. Modele saiki ki adem. Wah, deram. Ora, delok sih dulu. Lah kok ombe? Ya, Waduh ya wegah benane. Lah ketemu. ya enggak lo kopine terakhir iki. Itu ku maneh kan, Mbok. Duwe aku iki kon Lho, bayar duwe. apa jare bojoku ta? Njaluk nang bojoku. Mau nek jadi petri begitu lek mawon ora ngerewangi aku. Mang lek tak ewangi ngelapi to. Halo nek iki ngono to. Malah Mbok. Ya opo sih ini ya? Aduh. Pusing aku Mbok ngene iki ya. Aku ora pusing kok. Sampai nek di iki seneng ngono, lek penggaweane gak kena iku. Sampe ngombe, aja komplain ae kok arek siji. Sampe niku wong soge mosok melarat. Ya, Kopi bukan. arek siji tak tuku. Dicakmu. Lah mang tak ombe terus kok ombe? Lah dicakmu. Nek iki aku kok arek bingung kok sampean lho. Gak apa-apa. Iya itu Bu. Iki dalam. Aduh, wis. Ya opo ngene iki pembantu situ lho. Kan dia arek iki. Ini bene sapa kok ombe iku? Sapa ombe iku lah? Ma. Waduh. Masih ketukan dia ae sih, karo mungkin sibuk ya. Jawa emak. Si aku goreng bakso. Ya. Kira sih. Lah ya, nandaran. Enak. Ngocok ae, itu enak. Enak itu lho. Lah apa sih tak goreng bisa lho. Mau enak. Enak itu ngene kok hari. Mau salah sebenarnya. Ngombere telu mek sak mini kali mabuk. Tuku maneh lek kurang oleh maneh. Oleh maneh. Kowe ngene yo.
lagi tak mikirin sih. Aku lek mabuk ngene iki mikirnya pinter aku. LOL. Kali duwe yo, kali duwe. Iki mabuk maneh. Ya omahku niku ono arek cilik. Ku sugih. Anake sapa? Anake wong iku ndek kono ku sugih. Omah gedheku, omah gedhe. Iki diculik mari yo kowe. Ku yo tulisan 1 juta wong telu gawe yo. Oke, Ape nyawer ya? oke. Sini iki tidak. LOL. Kapan? Saiki. Mari kiai, mari. Oh ngenteni slempene arek. Arek yo sampai santai iki, Bu. Cabut dalam. Ngalah, duwe mama kok gak sayang meneng anake. Lah, salah. Kok pemare metu lho. Oh yo iku pemare metu. LOL. Nomor iki sing ndi? Piro nomore? Makmu. 081 852 666 1. Kok gak muni? LOL. So, kasih telepon kita. Halo. Halo, Siapa iki? aku penculik. Ya anakmu, aku jatuh tebusan 1 juta iki pokoknya. Tambah alhamdulillah lho. Ya opo ya. Tambangan. Ya opo iki? Pokoknya tambah alhamdulillah nek diculik iki. Wah, lampone. Dia gagal cair iki. LOL. Ali jong. Kusluk ya opo iki? Anak ngepek iki. Apa saya rugi ade nyulik-nyulik ngene iki? Aku nah ya opo iki? Gua ya. Ayo wis. Rumah. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver
truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly.